Sembah nuwun kagem Mbah Hengki pitedah saha ujangipun mugi-mugi tansah migunani dumateng warga Desa Muktiharjo. Adicara salajengipun inggih menika pasrah tampi tokoh wayang Kresna dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor kasumanggaaken. Sampun matur sembah nuwun. Witeng klopo kala kamakse muda. Para rawuh kakung mewah putri ingkang tansah winantu ing pangkurmatan. Mekaten reroncengan adicara sedekah bumi Desa Muktiharjo. Sampun titi wancinipun ingkang pungkasan inggih menika pagelaran ringgit wacucal ingkang badhe dipun tindakaken Ki Dalang Yusuf Ansor Ganendra saking tlatah Gunung Kidul. Terakhir saking kawula nyuwun samudra pangaksami bilih wonten tutur lan laku ingkang sampun damel rena ing manah. Kula aturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi toya naspati Kalasena Astungkara Reyuwana Nares Niskala Rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Milaring awet namastu purnama sitra asasanti puja ayu ayu hening heneng puja brata prekalisnis pala kapisake putra pala sena. Perkara renangu swamyong amrengan abdi karenaning kas poseyaning marga kamalagung Sekar winasan pradung Pongas tumiring sang tungka wastrat aja oh. Asri renggane sanayata eti peni endah agung Cinandra Bapak Sinewaka Pastanjeng Estu Padra Yanyar Sultan Keburing Aranging Pananggi Sarta palwa putih arano tresing tarsanira dening kanyut manis rireng ingsun Gusti. Wilahing Ung wilahing awigna mastu Rama Sidem. Awigna mastu Rama Sidem silat mrimbang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinambung langing plopis tumaksa stantun lambang buddha jinandur tutur kadala tetula tulat mring rabdeng marabdya winisuda trengkang dina madama pinarditaming lata manggiwa tekapusananing guwita taung renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwaning kota seta biar dumadi ning wayang purwa purwakaning kandha naruk nuting basa dumeng kinanga musuh rasa yen narasaya karaos mulajari ruang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa lir ngrumangsani kaya jalma ngilu kaca jarwe wis aku carita lebet wis kagelar jroning pangkeliran ya Gusti jatene amriksane pagelaran inggih purwa surya candra darung nyewang kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratra witri pawana prateking dosina gilir kemandi temadati pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tet wulan tangkar tumangkar toya sinara membun toya jawating kerembya dado padhang ing kutu-kutu walang katuga burang wono myang buron dado branan tanpa wijalan padhang tarwansane sangbang renawing Kresna jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan empu kerabang merengangah kaya ndilat-ndilato bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Ngarka katon sebelah kanan kene ngabangesmu jenar kapur bawan sinaring Sang Hyang Basanta tanem katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru maya-maya pujeng gunung kinemelan gentanu kasiluring Prabancana lenggat lenggut ngantu kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dilwarasa kaya buga garap tegal sawahi anglo sira datana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karulungune anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi sayang Hyang Ngarka saya dangu saya inggil wis katon melos jagat ning kiblat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sang Rubiyadara bote jarbur kekuwung prandiring mangke datan wonten ingkang bisa amandhani kekuwung ing raja negaring Wirata apan cara karo pambekaning kandha sak ratring mangke karana garing Wirata dumadi saking 30 bebanjaran sinasapan toya benawit rambe mbiyak ing samudra binang langkung kentang pewagut pegating manunggal kapanto urut ing cakrawala wane-wane jagar wisi sawane kinuping jurang corong kinupung sirung kinarya susuwing peksi lawet menyewang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang ngrembuyung royo-royo karang kitri ro-ro-ron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar wangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjengan angrangsang langit lenggak lenggok lampahi to ingkang mijil saking sendang-sendang ingkang mening tirtane iline kang minara para pelu kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya ing sawah yang pategalaning Narakisma mokal pangling tetani bawasan datana bumi sajeng kangkung sela sadaya tinanduran kang murah kapi pandya Bathari Siang gelar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangku pratiwi pategaling kepolijing kang buyu kudungan yang biku ngantu kaya manglung manggo pitane polo kependem polo kesimpara polo kemandung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang mami kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen ingkang sansaya ngrembaka lamun siang aglaring mangkunan lamun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan ana carane kandhang anggun anjing palang labet tepi saking tindak Durjana Juti. Oh. Wanaga ngimbangi gunung kanggung rina kesa merel lestari run tumurun trah tumrah. Sada dadi guru-guru ganing lingkungan. Langkung-langkung lamun ta tinali disampun samya samet. Lan sesanggeman sepentep saking tindasan saya sinan saya. Winada widanane memajnamaton daya dinayan. Suwiji jesmapan jatin jejiban kang pinuji temah mawujud. Manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negaring Wirata nalika semana lagi manjik marang jaman Kucana. Panjang punjung pasir pawukir jinawi gemari pakar tata tutur harjo. Dasarnya negara ingkang gedhe obore padhang jagat dhuwur kukusi turta adu kuncarane. Turta kasusuning manca praja la sinenta wau ingkang asta pusane ngadil bangsa negaring Wirata. Muhung Nalindra Tama nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Sri Baginda Maharaja Maswapati ya Sang Nata Prabu Durgandana ya Prabu Matsayapati. Nalindra pepakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman risa juga lenggah ing madaning dampar kencana. Tataning mangke wisiniba sangya para awayah ya satana negari Ngamarta miwah Nalindra Ndrawati nenggih para Pandhawa gangsal ingkang sampun sawetawis wekdal jumandha wonten praja negaring Wirata. Nenggih nata ing Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa. Datan kantun panenggahing Pandhawa saturing jadi pati ing tunggul pawenang. Nenggih Sang Raden Arya Werkudara ya Raden Bratasena. Datan kantun pamadaning Pandhawa saturing madukara Sang Raden Arjuna. Datan kantun ora guling Pandhawa saturing sawujajar tun bumi talun. Mung Sang Raden aku miwah Raden Sadewa ya Raden pinten tangsen. Parandiring mangke sangya para kawula samya ganting pasisiran jejel riyel alepot pepet bibit para sasat tata pandengkul datan pasela labet sakadheng para seba jaya mbludak gendera rontek mbulumbul kekitrangan danu yai munting mangsa labu paing megar mendi camur baret mangsa rendheng tumbang ngrangap kaya jati ngarani mangsa katiga prandiring mangke nata ing Wirata Sang Prabu Matswapati. Arsandang dhumateng konduripun nata ing Dwaraka anggenya purna tetapa wonten ing bale makambang temah kawedharing lisan. Siang tampan ratri among cipta pulun Tanono liyan kaksi mila katur kang cundha manik. Sritinan neng pasewakan busana maneka warna Sepak puspitenggo dhyana miwang manca sarwa rukma arangkeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring tejo leliweran lir ke laci siring dadit ong Ong. Wimbo kekanda mrek Katiuping ma Parata Mando Ong Ong Ong. Saparan mangambar kongas Niwang Agung mugia tansah ngayomi marang praja negara ing Wirata saisine ya jagat pangestungkara wayahu bathara jagat waladala ora mengkota dhisik putu Prabu Darmakusuma putu Prabu Puntadewa anggone para Pandhawa sawetara cumandhak ana ing praja negara Wirata. Nalika semono ingkang ora kejaba wigati mung ngenteni wungune kaki Prabu Ndarawati anggone tetapa brata ning bale Makambang. Waladala putu Prabu Puntadewa wis katon timbule kadang Minduraka marata diagipun yang bakal ndangu kelawan paraptane Nalindra Ndarawati. Puntadewa Nun mangke Kanjeng Hyang sewu lepat aturipun keng wayah diagung mangaksami. Sumangga borong kersa paduka anggen paduka badhe andangu dumateng praptanipun Kaka Prabu Ndarawati. Jernyatanipun kula nuwun sewu ingkang dados Nalindra wonten praja negari Wirata. Mboten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana. Inggih paduka Kanjeng Hyang Maswapati. Pramila semangke Kanjeng Hyang ingkang gadhahi wewenang murba lan wasesa babagan abang ijening kawontenan praja negaring Wirata inggih namung paduka Kanjeng Hyang Durgandana. Pramila sumangga babagan kados pundi pangandikanipun Kaka Prabu Ndarawati ingkang wayah pun Darmakusuma sumedya nampi pangandikanipun paduka Kanjeng Hyang tuwin Kaka Prabu Ndarawati. Kanjeng Hyang ya ora mengkota dhisik putu Prabu ya kaki Prabu Ndarawati ya kaki Prabu Sri Bathara Kresna. Aja kaget anggon sira kaki Prabu tak biji sowane. Jernyatane pancen wis jugar sartane wis wungu anggon paduka kaki Prabu Ndarawati laku tapa brata kanthi sarana tapa tiwikrama tapa nindra ana ing bale Makambang. Nalika semono ingkang keduga bisa nggugah sartane njugarake kelawan tapane kaki Prabu Ndarawati. Anggere teteke ana ing bale Makambang ora liya mung Pandhawa. Ora liya kejaba mung putuku ing Madukara. Ya putuku panengah ya kuwi Si Arjuna. Mula kang saka kuwi kaki Prabu Ndarawati gandeng panjaraning senja pun yang wis miji kelawan arawuhe ya paraptane kaki Prabu Ndarawati marata dyagi paringa sabda pangandika. Putu Prabu ya jagat pangestungkara kula namit pasang kaliman tabik dina bena ing ladoni dumawing tawang towang linepat ning tolak manunun mangke Kanjeng Hyang. Sewu lepat aturipun ingkang wayah ing Ndarawati Pun Sri Bathara Kresna kula tadawadana. Jernyatanipun kula nuwun sewu. Anggenipun ingkang wayah ing Ndarawati sowan wonten Praja Negaring Wirata. Sumengka pengawak bajra sakmangke kula namung badhe nyadhong dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Hyang. Ya. Putu Prabu Raharja praptane ing Praja Negara Wirata. Antuk berkah pamujinipun Kanjeng Hyang ing Wirata, Kanjeng Hyang Durgandana. Wilujeng sowanipun ingkang wayah punata Ndarawati mboten manggalangan setunggal punapa marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang. Walah dalah Gusti. Apa ora jeneng mokal sartane apa ora mengko pun yang bakal nampa walating Gusti. Teka wani nampa sembahe Kaki Prabu Ndarawati. Ya, nanging gandeng pernae jeneng para Kaki Prabu Ndarawati ya Kaki Prabu Sri Bathara Kresna kuwi kelebu wayah ing Wirata. Mula kang saka kuwi nggih. Sembahe Kaki Prabu Ndarawati tak tampa tiba swadha-padha. Kaprayogana arawuh ing Praja Negara Wirata. Sampun boten karang prayogi Kanjeng Hyang. Koko Prabu kula ngaturaken pudya pangastawa kunjuk wonten ngarsa paduka. Yayi Prabu Darma Kusuma sampun sanget ingkang raka tambi. Damel bombong arosing manahipun ora kanto ing Mandura. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sampun sanget anggen kawula nambi. Damel bombong tun kula cancang pucing weni dumaweng wijang rama keting werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging arah kanjewanan. Koko Prabu mugi kasekecakna lenggah paduka. Sampun boten arang prayogi Yayi. Wah. Jlidheng Kresna kakangku. Anggon rawuh ning Praja Negara Wirata sowan kersaning Maswapati kakekku. Werkudara ngaturke sembahku katura jlidheng kakangku Ndarawati. Ya jagat pangestu ngara. Biyuh biyuh. Mbok ya nek nyuwara ki rada alon sithik ngono lho Werkudara. Nganti marai sumrepet Sang Hyang Surya ingkang gumlewang. Mak mrepet banjur krungu kang dadi aturmu. Lho, lah iya. Iya. Sembahku tampanana Kresna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Ndarawati wae tampanana Werkudara. Tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogana nggon wong adhep Aswapati kakekku. Kresna kakangku. Ya ya Werkudara kaya wis ora orang prayoga Dimas njadi pati. Koko Prabu Nadan kula ngaturaken sembah. Pamadya ya tak tampa pangestuku tampanana Arjuna sampun sanget anggen kawula pundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya kadangipun Kakang Yayi kembar Nakula Sadewa pinten tangsen tak tampa pangestuning pun Kakang bae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi Koko Prabu. Ya jagat pangestu ngara. Nggo dhisik kene. Gawe kaget setaning galih pun yang. Ora kok jeneng pun yang ngarep koma wantun sartane pun yang lancang dangu kelan apa kang dadi wigatine. Nanging sayektipun yang mung kepengin mangerteni sartane supaya sakmengko yen to jeneng para Kaki Prabu mangsuli kelan apa kang dadi pitakonanipun yang ing Wirata supayane dipidhangetake dening para putu-putu Pandhawa sumrambahe kawula ing Wirata apa dene wadyabala lan kawula ana ing Praja Negara Ngamarta. Marata diagi putu Prabu. Gage paringa dawuh anggon jeneng para teteki ana ing bale Makambang kira-kira antuk nugraha apa saka para Jawata lan dawuh apa ingkang kudu ditindakake dening para Pandhawa Kaki Prabu. Ya jagat pangestu ngara Kanjeng Hyang. Ana dawuhmu apa Kaki Prabu? Menapa sakintenipun anggen kula badhe matur menapa kula dipun parengaken radi nyaket lan majeng anggen kula sowan. Awit supados sakmangke mboten duna dungkap anggen padha Kanjeng Hyang nampi aturipun ingkang wayah ing Ndarawati. Yen mangkono monggo Marata Dyagi ndak paringi purba asesa matur Kang Wijang paringa sabda pangandika. Nggih, noknon ngestaken dawuh Kanjeng Hyang. Anjra ingkang Puspita rum kasiliring samirana mre ong sekar kadhong ko ngas kandhana ong ong maweh raras retnaning driya ong ong Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat manggi Kanjeng Hyang. Mboten ateges ingkang wayahku mawantun matur. Cumalena tuen lancang. Matur wonten ngersa paduka Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata. Nanging sedaya menika kula kinten mboten saged pinambengan menapa ingkang dados krenteking manahipun ingkang wayah ing Ndarawati kapurih kula ngaturaken menapa ingkang dados kasil lan kabul kawusananipun ingkang wayah ing Ndarawati. Anggen sakmangke kula tetegi wonten ing bale Makambang. Ya, marta diagi paringa dawuh nggih Putu Prabu. Nun mangke Kanjeng Hyang. Mugi dados ning kawuningan bilih anggenipun ingkang wayah Punata Ndarawati. Anggen kula lampah talak brata tetegi wonten bale Makambang rikala semanten ingkang wayah nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wonten ing kanugrahan ingkang kula tampi menika tansah sanes kejawi namung wonten wujudipun buku Jitapsara aranipun. Kaki Prabu Ndrawati nampa wujuding kanugrahan ingkang aran buku Jitapsara. Kok dhisik kuwi apa nggih? Mugi dados ing kawuningan Kanjeng Hyang. Jitapsara menika suraosipun menawi dipun meriksani lan dipun surasa isining Jitapsara menika inggih menika wujuding kitab ingkang sakmangke saged mangertosi kados pundi lumadinipun perang gedhe Bratayuda antawisipun para Pandhawa kalawan Kurawa. Mangkono nggih. Inggih. Nanging mugi dados ning kawuningan ugi anggenipun ingkang wayah Pundarawati sakmangke nampi wujuding kanugrahan saking para Jawata. Wujudipun buku Jitapsara menika kedah kanthi liru pusakanipun ingkang wayah ing Ndarawati inggih menika ingkang namipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Kanjeng Hyang nalika semanten pusakanipun ingkang wayah Punata Ndarawati wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma sampun kabanjut dening para Jawata. Samangke dipun paringi liru kanugrahan inggih menika wujuding buku Jitapsara. Mengaten Kanjeng Hyang. Walah dalah. Ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat. Yen mangkono miturut kang dadi atur pangandikane Putu Prabu Ndrawati ingkang puspun Hyang tampa. Yen to mangkene kahanane cetha kalamunta perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa ya ingkang winastan perang gedhe Bratayuda ora suwe meneh bakale kelakon. Mesti kemawon mekaten Kanjeng Hyang. Jernyatanipun menapa ingkang sampun kula tampi sasmita saking para Jawata sampun cetha ngandhaken bilih para Kurawa lan para Pandhawa sakmangke kedah inggih menika napaki lampahan ingkang namipun perang ageng Bratayuda. Ya ya nggih. Ya. Banjur dawuh sabanjure pun yang mung kari manut kang dadi panjaluke Putu Prabu, ya Kaki Prabu Kresna. Mangke riyin. Sakintenipun Paduka Kanjeng Hyang keparengaken gandheng menika ugi salah sawijining syarat sarana inggih menika ugi wujuding kewajiban ingkang kula surasa wonten sakmadaning buku Jitapsara menika Kanjeng Hyang. Pramila samangke ingkang wayah pun nata Ndrawati ingkang wayah pun Kresna, kula nyuwun supados ingkang wayah kautus minangka duta ingkang pungkasan ingkang wigatos inggih menika nanjaken dumateng kawontenan wonten ing Praja Negari Ngastina. Tegese piye? Ateges nuwun sewu. Menawi samangke Paduka Kanjeng Hyang Durgandana angutus ingkang wayah pun Kresna minangka duta, anggen kula badhe nanjaken wonten Praja Negari Ngastina menawi Yayi Prabu Duryudana cukeng sartanipun adreng ngukuhi negari Ngastina tartentu perang ageng Baratayuda badhe kasembadan lan badhe kelampah. Nanging sakmangke menawi Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana masrahaken negari Ngastina kelawan negari Ngamarta wonten pangusipun para Pandhawa paripaksa wujudipun inggih menika perang ageng Baratayuda inggih perang gedhe antawisipun Pandhawa lan Kurawa gagar wigar mboten sios kelampah Kanjeng Hyang. Mangkono nggih. Inggih. Nanging mungkin dados ing kamuningan menawi estu pancen negari Ngastina dikukuhi ateges sakmangke bakal kelampah inggih menika pun perang ageng Baratayuda. Nanging mungkin dados ing kamuningan Kanjeng Hyang, saderengipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Baratayuda menika kedah ngawontenaken wujuding sesaji aran sesaji tawur. Kudu nganake sesaji ingkang arane sesaji tawur. Inggih. Banjur apa ingkang kudu dadi syarat sarana lumadining sesaji tawur kuwi mau nggih? Sartane apa ingkang kudu ditindakake kelawan para Pandhawa? Mugi dados nung kamuningan Kanjeng Hyang. Sesaji tawur menika sanes kok wujuding pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung lan sak panunggalanipun menika mboten. Nanging nuwun sewu. Sesaji tawur menika wujuding bekakak ing menungsa ingkang sakmangke keduga badhe dipun masraken supados sakmangke dipun tedha, dipun pangan dening bangsaning Bajul Barat. Nanging ewa semanten titah ingkang keduga dados bekakak wujuding sesaji tawur menika mboten dipun keparengaken titah utawi kawula alit ingkang anggenipun purun sartanipun kestu sakbiyantu marang para Pandhawa nglampahi sesaji tawur menika mboten kepareng inggih menika nggadahi raos ingkang kepeksa. Teges kawula menika kedah nggadahi raos lila legawa lair lan batos nyorohaken gesangipun kinarya kamukten lan kamanenganing para Pandhawa. Mangkono nggih. Inggih. Banjur sapa ingkang kadhawuhan supayane sak mengko ngupadi wujuding saji tawur? Arjuna, kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal utusan nglawan Si Ading Madukara. Koko Prabu kados pundi? Si Adi rak ya mesti wae kemutan sartane ngelingi lelabuhan, sartane lakon. Ingkang nalika semana Yayi Arjuna apa dene Yayi Wrakudara wis nglabuhi kelawan swijining titah ana ing negara Ekacakra. Nalika semana ingkang sepisan Yayi Janaka sakbiyantu ya kuwi nentremke marang uripe ingkang aran Resi Janadi ingkang sepisan ping pindho Yayi Arjuna nentremke sartane nyelametake kelawan ingkang aran Wijarapa banjur sagotra uga Yayi Arjuna ingkang nulungi sartane nglabuhi marang uripe duk nalika bakal dipangan dening Nalendra Ekacakra ya kuwi Prabu Kalabaka. Kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Arjuna pun kakang dawuh kelawan Si Adi supaya Si Adi ngupadi telu menungsa kuwi mau ingkang ora ana ora ana liya wigati kejaba amung Yayi Arjuna supaya nagih janjine ingkang sepisan Resi Janadi Wijrapa dene apa dene Sagutra. Merga nalika semana Wijrapa Sagutra apa dene Resi Janadi wis lila legawa lair lan batin kepengin sakbiyantu marang bot repote para Pandhawa nalikane bakal tumapak perang gedhe Bharatayuda. Mekaten Koko Prabu. Iya. Nek ngaten mboten wonten atur sanesipun kejawi ingkang araying Madukara. Namung ngestaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Bagus Arjuna ya. Lah, Kusiki nggih. Putra Prabu aku tak matur nang ngersaning Kaki Prabu Ndrawati. Kanjeng yang kados pundi? Pun yang mung bakal matur. Sumedhut alasane pun yang. Gandeng tinemune pun yang iki wong tuwa, pun yang iki tinemu werda, pun yang iki tinemu pepundhene para Pandhawa. Aku njaluk ya nggih. Supaya sak mengko negara Ngamarta aja ngasi dienggo jak-jakan wong Ngastina. Liripun aja ngasi negara Ngendraprasta kinarya ajanging pabaratan. Mangkaten Kanjeng Yang. Yo. Lajeng kersanipun Yang Maswamati kados pundi? Tak lilani nggih. Negara Wirata sak utuhe, sak mengko supayane dadi ajanging pabaratan yen to pancen perang gedhe Bharatayuda iki mengko kasembatan nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga. Nalin trombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya Kuroda kuwara reka kiri-kiri. Oh. Ya jagat pangestungkara Kanjeng Hyang ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang Maswamati. Ya. Menawi mekaten ingkang dados sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Durgandana. Sampun cetha bilih sak mangke ingkang wayah pun Ndrawati inggih ingkang wayah pun Kresna. Kula kautus minangka duta ngemutaken sepisan malih inggih wekdal ingkang pungkasan. Dumateng pun Yayi Prabu Jaka Witana. Ya, tak lilani nggih. Tumili sak mengko ora kok jeneng ngilangi rasa pakurmatanipun yang ana ngersane Kaki Prabu Ndrawati. Marata diyaki tak jaluk Kaki Prabu Kresna budhal dina sak mengko iki. Nggih. Nanging ngaten ingkang wayah punata Ndrawati namung prastawa dawuh paduka kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Sak mangke kula badhe bidal sowan nyaketi kawontenan praja negari Ngastina. Kula badhe nanjaken dumateng kawontenanipun Yayi Prabu Jaka Witana. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, tak balang puja puji santi muga lanang jurit munggir Kaki Prabu. Kresna kakangku ndereke tintai Kresna kakangku. Wah, aja walang ati. Yen to pancen mengko perang gedhe Bharatayuda kelakon. Kresna kakangku ora sah cawi-cawi, ora sah melu-melu babagan paperangan. Mengko Werkudara ingkang bakal nerabas ing angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa. Werkudara ya ning nganggo pernatan lho, Di. Ya mesthine mangkono. Perang gedhe Bharatayuda miturut surasa ning buku Citapsara kuwi dudu perang ampyak awur-awur. Ya yen mangkon ndereke kelawan tindake Kresna kakangku, Kaka Prabu nderekaken tindak jengkar paduka. Kaka Prabu Ndrawati ingkang wayah ingkang rayipun Darma Kusuma. Nderekaken tindak jengkar paduka anggenipun badhe sowan wonten paraja negari Ngastina. Inggih Yayi. Kula kinten sampun cekap napa ingkang dados kewajibanipun ingkang wayah ing Ndrawati Kanjeng Hyang. Tumuli sak mangke kula nyuwun pamit. Badhe sowan wonten paraja negari Ngastina menawi estu negari Ngastina dipun kukuwi paripaksa pangageng Bharatayuda kedah kaleksanan Kanjeng Hyang. Ngati-ati, ngati-ati nggih. Saya babar pisan Werkudara. Maswapati kakekku apa? Yen to semono gedene labuhane kadangmu ing Ndarawati ya Kaki Prabu Kresna. Anggone bakal sakbiyantu marang para Pandhawa nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda. Piye nggih? Lakon kaya mangkene wis bakal dumadi pun yang sejati ngeman marang kekadangan antarane Kurawa dene Pandhawa. Jernyatane Pandhawa lan Kurawa kuwi isih padha-padha litrah Barata. Nanging ana ngapa kok padha cecongran padha dardah kaya mangkene. Walah. Arina tanpananing dalu. Ponyangki mung menggalih babagan kanan nek nganti Pandhawa mengko kalah. Napaki perang gedhe banjur arep kepiye kahanane para Pandhawa. Maswapati kakekku. Werkudara piye? Tak kira ora dadak. Maswapati ya Durgandara kakekku kuwatir babagan lelakon iki. Mergo pancen kabeh ya para Pandhawa ki kautus dening dewa supayane mbrasta angkara murka ya kuwi nerabasing para Sata Kurawa. Yen to pancen Gusti ngeparengake lan Gusti wis mene pesthi yen to angkara murka ing jagat bakal sirna ya teges bakal kelakon Pandhawa menang nggone napahi perang Bratayuda nanging kosok wangsule. Yen to Gusti ngersake angkara murka isih kuncara ning jagat isih gumelar ning bawana iki. Wah, tak kira ora bakal kelakon Pandhawa menang nglakoni paperangan. Ya ya ya. Wah wis, aja ngrembug kaya ngono. Aja ngrembug kaya ngono. Rina wengi pun yangki mung donga, Pandhawa menang, Pandhawa menang. Ora menangke sak ora-orane cocok. Cocok apane? Tegese mangkene iki. Pandhawa kuwi nggone napaki perang gedhe Bratayuda kuwi rak sayekti mung mergo kewajiban. Ya ora ana liya kejaba mung kewajiban. Mergo Bratayuda dudu kok jangkane Pandhawa lan Kurawa, nanging Bratayuda iki jangkane jagat. Mengkono munggo anggone Kresna kakangku nuturi lawan Werkudara. Nun mangke Kanjeng Hyang Putu Prabu Puntadewa piye? Nuwun sewu mbok nek kula dipun keparengaken matur. Mbok inggih perang ageng Bratayuda menika dipun wurungaken kemawon. Lho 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 engko sik. Babagan wurung sarta orane perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon apa ora mung gumantung kelawan Ratu Ngastina ya ingkang aran Prabu Duryudana. Yen to pancen dikukuhi teges perang gedhe Bratayuda bakal kelakon. Nanging yen to negara Ngastina lan Ngamarta dibalekake ning wangwasane para Pandhu teges bakal wurung perang gedhe Bratayuda sing sareh. Aduh, aduh. Werkudara, barep kakangku apa? Mbok nek iso mbok ya kepiye carane to, Dimas? Perang gedhe Bratayuda diwurungake. Wah. Kowe aja marahi pohaya rasane Pandhawa. Nek pancen kowe ora mentala nyumur pitatesing ludira. Oncating nyawa saka para kadang-kadangmu, ya kakangmu para Sata Kurawa ora sah melu perang. Werkudara ae sing nyambut gawe nerabasing para Sata Kurawa. Nanging yen to mung arep ngukup kamukten, tak kira ora ndadak sarana paperangan, Dimas. Mesake para Sata Kurawa kae ya menungsa, kae ya duweni wewenang saka Gusti supayane nglakoni urip ning jagat raya iki. Cerewet. Kena apa yen to pancen kowe ngersake perang Bratayuda wurung ora wiwit mau-mau. Nalikane Kresna kakangku isih mapan ning praja negara Wirata. Pun kakang ki wedi. Mergo nek Kaka Prabu Ndarawati mapan ning negara Wirata banjur mengko pun kakang arep protes. Mengko tak kira Werkudara saya le ngangah-angah nggone mirang-mirangke lan nyengeni kelawan pun kakang. Bakune nek kowe jiring gedhe wedi mati, ora sat mandang, ora Kudara wae sing maju ning pabaratan. Wis wis wis. Lelakon iki ora mung cukup dienggo padudon, lelakon iki ora mung cukup dienggo bekenengan jernyatane. Kahanan sing wis kaya mangkene iki wis dudu wancine kokan perdondi. Nanging kepiye carane lan seranane, kepiye munggo apa sing bakal ditindake supayane mengko para Pandhawa bisa jujur semulur nggone nglakoni jangkaning jagat iki. Kanjeng Hyang inggih. Menawi katen ingkang wayah pun Darma Kusuma namung kantun nderek dumateng jangkaning jagat lan pestining kodrat. Wong kula nembe matur sekedhik kemawon adhi kula Njodipati pun menteleng kaya ngoten. Guneman apa kuwi? Ora, ora. Ya wis, yen mangkono Masopati kakekku mung kari ngenteni kang apa kang dadi kabul kawusanane jelidhang kakangku anggone nanjake babagan kanan praja negara Ngastina ana ngersane Jaka Witana kakangku. Yen mangkono ayo para Pandhawa kabeh wae pun yang kandhi manjing ning sanggar pelanggatan. Nanging sadurunge Arjuna kula wonten paringan dawuh gandeng muspurna jejibaning pasewakan Marata Dyaki. Awipun yang kanthi minggah ya munggah ning sanggar pamujan. Nanging sadurunge bubar kang padha sebo jeneng ingsun nedya kundur kedaton nggih Putu Prabu utawa putu Raden Arjuna. Nuwun ngestaken dawuh keparang ingkang wayahpun Arjuna nyuwun pamit madal wasilan Kanjeng Eyang. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jeruk sanggir dampar keprabon kilapin gamparan gading. Kadharaken sangjaning peremban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil pacaran keprabon. Kawita saking Pandara tindaknya sang Sri Narana tlamun Sinandra yayah Jawata kairing widodara widodari.